Bismillahirrahmanirrahim. Perkawis ingkang batalaken tayamum. Faslun utawi iki iku fasal suwiji mubtilatu tayamumi utawi pira-pira perkara kang batalake tayamum. Iku salasatun telu. Dados perkawis ingkang batalaken tayamum punika wonten tiga. Rupane ma barang ambek tola kang batalake apa ma al wudu'a ing wudu. Dados sedaya perkawis ingkang mbatalaken wudu niku sama dengan mbatalaken tayamum, nggih. Sedaya ingkang dibahas wau ingkang mbatalaken wudu sama dengan membatalkan tayamum. Baulus sub al wudu'a ing wudu waridatu lan murtad. Nggih, nomor kali nggih punika murtad. Murtad punika nggih medal saking agama Islam. Terus bakda tayamum juk imane goyah juk dibaptis misalnya. Utawi mlebet agama lindune. Nah niku pun langsung tayamume batal. Wa tawahumul ma'i lan yento anane banyu intayam mama lamun tayamum sapa wong lifaqdihi krana kesepen banyu. Nah, nomor 3 nggih punika ragu. Ragu wontenipun toya. Ragu ana banyu apa ora ya? Ragu wontenipun toya sebab wawane anggenipun tayamum amargi mboten wonten toya. Dados kira aku ana banyu apa ora ya? Nah niku saged mbatalaken tayamum. Terus nek aten tayamum niku nggih kedah yakin teng daerah niki pun jelas-jelas mboten wonten toya. Baik niku gratis maupun tumbas. Nek pun kagungan keyakinan punika niku sah tayamum. Tapi nek ragu niku saged mbatalaken tayamum.